Masanya pratangga windu wiyat amun-amun lir gumambang malatik mansolot kulup mun kula wonten dawuh Kanjeng Rama Prabasari kula wonten dawuh Kanjeng Rama susuk meneh iki nenek tamu iki aja ngono nyawangmu kuwi isin-isine wong tuwa. Inggih krana saking bagus rupinipun satria ingkang rawuh wonten paswaka. Iya bagus ya bagus. Ning sak-sakane aja ngono. Kowe iki anak ratu. Nyawang kaya dene wong lemer parat. Ngisin-isine. Oh jawane bapake nesu mergo anake iki nyawang karo tamune iki. Didukani ben ketara anake iki ora lemer. Nek nyawang karo Mas Petruk iki sajak dimatke iki. Piye pancen Mas Petruk nek dimatne nyenengke. Niku sawane ngoten tiyang supipun niku duka. Anake kowe nek nyawang wong lanang iki nadyan to pengen iki aja ngetarani. Gelem ya gelem, ning ko ning mburi ngono karepe ngoten niku. Iya ya sak kandhane lho. Iki kula critani ngene. Wong ngono kok meneng. Ora usah dadak omong kok. Walah. Sok-sok meneh aja dibaleni kulup iki dina sangger dilamar dening putra brayating Pandhawa ya kuwi Raden Gatotkaca. Mula saka karepipun Rama aja ndadak kowe dipunjaluk. Murage enggal tampalna penglamar saka negara Ngamarta kulup nundhuh Kanjeng Rama diwaji nista tumraping wanita menawi kula gampil nampi penglamar saking nagari Ngamarta kula saged anglampahi palakrama menawi sampun mawi bana wujudipun Sekar Purbaning Rat Rama. Wah ngono. Dadi kowe njaluk wujuding bana kembang Purbaning Rat mekaten Kanjeng Rama sok sinten ingkang sembada ngupati wujudipun Sekar Purbaningrat kula sumanggaaken kula kaboyong sintena kemawon. Ya ya, monggo bakal tak kandhake para tamu kang rawuh ya. Ngestokaken dawuh Raden. Wonten dawuh. Kasebatan singantika Raden boyong anak kula pun Prabasari lan Prabawati menawi sampun saged ngupati wujudipun bebana ing menastang Sekar Purbaningrat. Kula sumanggaken dhateng Paduka Raden Gatotkaca. Ya Lurah, wonten dawuh ingkang baken wonten srana wujudipun Sekar Purbaningrat. Oh, ngaten inggih ngestakaken dawuh sinuwun. Dados ingkang putra menika cacah pinten? Anak kula menika cacah 3. Oh, inggih. Ingkang bajeng? Iki Dewi Prabawati. Angka kalih Prabasari, angka tiganipun Darmana Kusuma. Anak telu lanange siji aduh jan padha karo aku. Kowe iki kokean anak meneng. Piye? Lehmu muni piye? Sak enake dhewe lho. Omong saur-sauri dhewe kok mirang-mirangne awake dhewe. Oh ngene iki menak. Lajeng kados pundi Gus? Yen to pancen kemangkon iki dina nyun pamit sinuwun. Parang kula nyun tambahing pangestu kepareng badhe ngupati wujudipun Sekar Purbaningrat nderekaken pasukarsane Ramparaten. Wis ulup sawetara mundur ukuran.
kadhe karunaning kaswase aning marga malat kong sang ganda wastratmotso lajeng kados pundi penglamar saking nagari Ngastina Sinuwun orang ngrungokke yen to nganggo bebono wujuding kembang Purbaningrat mengaten enggal bali nyepet-nyepeti panduluk nyuwun pangapunten sinuwun. Mongkok rasane atiku. Gregetku tambah. Inggih. Pancen wong yen to ketekan rasa marem. Atine iki marem iki gregete iki tambah. Panjenengan rembet digaya ngopo man sing tak tresnani iki ya kuwi lho, Nggih. Ibumu kuwi. Inggih, ngestakaken dawuh. Kula menika rumaos lingsem nek Kanjeng Rama dawuh ngaten menika. Lingsem piye? Inggih kula nderekaken Kanjeng Rama. Bubarna kang padha mrasipa pun rawa bakal panjenengan bot-bote tentrem atinipun Rama wis nampa penglamar saka negara Ngamarta. Ngestakaken dawuh Kanjeng Rama diwaji. Kocap kacarita nalika semana wis purna sabdaning Sri Narendra Sabda Pandhita Ratu sabdaning pendhita ngentikaning ratu datan kena wulawali pindha tumetes Wikresna twameng delancang sita saktitan bisa luwebet Gundurira Sri Naratangga rekaken kang sawi maraksiba kondur ngedaton kaya Prapadaya Srimpi Samya
Monggo Mbak Daya. Sajake gayeng ya, Mak. Ora gayeng ki nyang apa? Apa-apa wis ora kurang kok, Nduk. Sesasi muput nganakke ya kuwi wujuding acara pengetan lho tenan. Iku ukurane sekup nasional ora ning sing padha karo Desa Tosaren. Waduh. Sak ngertiku wiwiti saka Ngawi Ngetan nganti tekan Banyuwangi rong enek nganake acara kaya Tosaren ki tenan kowe. Iya, duwite akeh, Mak. Kok piye ta kowe? Mula aku saben dibel Mbah Lurah ki wah lha iki. Ning nek Agustusan ki beda dasare aku rumangsa dadi wargane kene kok, Mbok. Ora datar bukan ora. Kowe sapa sing enek tak usungi mrene. Mula bengi iki sindene suwidak ki. Terus kene. Sing liyane ora ketok wong gone anjen ya. Mau bengi campur sari. Lah ngene. Kowe ya nembang lho piye dong pimpinane ngono lho. Cah-cah ini ora tak toni ngono kaya. Aku ya nembang juget ngono. Lah mergo saka demene yoga-yoga nek aku nembang jane ngibur yagaku asli ngono. Engko dalan kudu nembang lho. Iya to ngono. Sing nabuhi demen. Lah piye welinge Mbah Lurah Tosaren pengen rolehku nembangi piye modele ngono. Wong kula niki miwiti saka nyanyi dangdut nari niku dek jaman nom-noman kula. Ngono mek. Dadi ya karo mengenang karo tanggapan campur sari. Nah.
guyupe warga masyarakat Tosaren anggone nganake pengetan HUT kang kaping 60, Mbok. Ngono ya, Mak. Bener-bener guyub rukun warga masyarakat kabeh padha nyengkuyung apa to kang dadi programe desa. Lah iki pantes tinulat. Ngono ya, Mak. Apa to sababe kok dadak nganggo pengetan kuwi ngeling-eling sejarah. Dadi bakune wong urip ana donya ki kelingan karo sejarah. Bibit sekawit utawa mula bukane biyen ya. Wong yen to kelingan karo sejarah ing kono tetepe kelingan karo wujuding perjuangan utawa lelabuhane para pahlawan kita kang wis berusaha ya kuwi nyingkirke penjajah kang mapan ana ing Nuswantara. Biyen iki perange Prabu Kusumaraja karo ya kuwi Wewe Putih. Wewe Putih ki pasmane Walanda, Kusumaraja ki pasmane Bapak Soekarno. Ngono, Mak. Mula kaya ana tembung Karnapa kaya ento fanatik karo Bapak Insinyur Soekarno, jarene Karnapa ki saka tembung Karna pahlawan. Nanging uga ana sing negesi kamardikaning bangsa karena pahlawan kuwi ana. Dadi tembunge sing trep ki manut saka nggone negesi pribadine dhewe-dhewe, ngono. Ning tetepe upama digawe tembung karna pahlawan ya kena, karena pahlawan kuwi ya kena. Tegese tumrap sing merdikake negarane dhewe. Lah iki dadi pepenget mula saben-saben dina kamardikaning bangsa ki dipengeti perlune apa? Ayo saiki ngisi sejarah mau gedheke rasa matrunune marang para pahlawan kita kang wis berjuang kanggo nusa lan bangsa. Lah awake dhewe mung kari ngisi wujuding kamardikan piye carane nggone ngisi? Apa lamardika iki nggone ngisi nganggo wujuding Karnapa banjur ngebut-ngebutan ingkang temane nuwuke ya kuwi wujuding kecelakaan. Apa jroning pengetan Agustus kuwi nganggo tawuran. Apa pengetan Agustus kuwi nganggo genggengan ingkang temane nuwake karusakan ora. Ya iki menciptakan kesatuan dan persatuan dalam arti ndak mawas kedaerahan. Dadi kabeh mau tunggal bangsa, tunggal basa, nyiptake kerukunan ngraketi srawan gedheke nggone padha gotong royong. Ora lali Pancasila minangka dadi falsafah tumrap negarane dhewe. Ngono. Ngono, Mak. Falsafah ki saka tembung filosofia. Wah, kasake ngono. Dadi ben saya cetha ngono. Pilain kuwi tegese cinta, Sophia ki kebenaran. Dadi falsafah memang artinya berpikir, merenung untuk mencari kebenaran dengan penuh kebijaksanaan, rela berkorban dan semangat juang. Waduh, ngono. Mula aku bombong banget karo warga masyarakat Tosaren kene nggone bener-bener ngutamake nganake wujuding pengetan. Aku rumangsa iri. Desa kuwi nggone seniman Karnapa karo lurahe ora oleh. Kali ndadekke demo. Ngono, Mak. Dadi Karnapal niku tukaran kali rakyate. Mergo lurahe wedi jedot, wedi rugi, wis Karnapal sadenekke cah. Lah niku ngene. Lurah mlirit jenenge ngoten. Weke rame. Ning nggih sida Karnapa krana kula maju ngono. Sesuk nek ora oleh Karnapal aku Karnapa dhewe. Mubeng numpak trekku. Ora ning desa kuwi ning desane wong liya. Karo bengak Karnapal. Karnapal kok ora disini. Rena-rena lho desa niku, ngoten. Mula kados mbaluran iki kudu disengkuyung. Ngono ya, Mak. Katik bijaksana banget turta duweni kawaskitan, ngono. Panjenengane kuwi duweni kawaskitan. Kawaskitan ki padha karo
indra keenam. Dadi tanggap. Aku sowan ngene mesti tanggap. Sik le rong enek. Napa lho Bang ngono? Lah ya rong enek tekamu rene man njaluk dhuwit to. Lah mboten aku ngono. Wong kula mampir king Jombang kok mampir ning ngene bapake kok diandani renek. Dianggep nyapa? Dianggep njaluk plancir. Mboten kok ngono. Mboten perlu dadak ndamel plancir ngoten. Terus kula pun gandeng kula pun ngrumosi kalebet warga ngriki mboten plancir-planciran, Mbah ya iso ora pitung-pitungan, manut kalih Mbah Lurah ngoten. Upama ora diparingi nggih mboten napa-napa. Dadi iki kuwi tenan to kuwi to. Ya saiki diregengke suasanane ya. Iki acarane mau bengi wis ana campur sari dangdute uga ana. Iki mung kari mayang sing mat-matan lakone Jaya nggoda balik. Iki lakon lawas iki lakone mbahku mbiyen. Mbiyen ki simbah nek nglakon iki kaya wong setanen. Sugriwa ki wateke ra getap. Ning gembeng gampang nangis. Ning karepe dheweke njaluk duweni jeneng sing dhuwur kanggep ana andane. Ning nyatane Sugriwa ora nate ngrampungake wujuding bab sing gepok karo perkara Pancawati Denda. Kuwi Sugriwa perwatakane ngono kuwi. Dadi elae lu sapa sing wae kuwi dieloni. Ya saiki diaturake mat-matan monggo niki dipidhangetke. Nah. Apa sing arepe tok suwun, Mak? Aku arepe nyuwun tak dhisikke mijil ketoprak kagem pundhenku panjenengane Bapak Lurah Tosaren lan wakil panjenengane Bapak Wali Kota Pak Maskut diaturi mijil ketoprak. Kaya ngopo? Kuwi sing bengok-bengok ning arep kon ngalih to, Cak. Turutono karepe apa? Mijil ketoprak kula suwun nggih menika mangga kula nyuwun panjenenganipun Ibu Preh Atin. Dadi pementasan dalu niki kula dirawuhi kalih CHGB. Nah, CHGB niku produser saking Surabaya, angkae yen to sukses niki badhe diedarke bengi iki, Mak. Khusus iki Desa Tosaren kok diedarke wayangan ning kene iki ngono. Bang.
Matur suwun paringipun inggih menika wujudipun mijil ketoprak saking panjenenganipun Ibu Suprih Atin. Ki ana nawala diwaca dhisik ya, Mak. Coba tak bukake. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng panggihan malih kalian Bapak Kidalang Kondang Sun Kondo Singonjaya saking Desa Mirigambar Kecamatan Sumbergempol Kabupaten Tulungagung katuraken dhateng Bapak Lurah Supriyadi kalian setap miwah kru Radio Jayabaya. Ngaturaken ambawarsa Republik Indonesia kaping 60 nyuwun gending sinom nyamat geladek glinding sakit rindu selendang biru. Sugeng midhangetaken gending punika saking dalem penggemar Bapak Dalang Sun Kondo Singonjaya Bapak DRS Muhammad Yasin MM di Pemda tingkat 1 Kediri Kota. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang Sun, warga DPP Dewan Perwakilan Prapatan. Warga DPP Dewan Perwakilan Prapatan. Nyuwun lagu Cucak Rawa lan kalih nyuwun donga muga-muga Pak Lurah supaya le mimpin desane bisa langgeng lan kersa disenengi rakyate saking DPP. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Dari kru kolam pemancingan Sumber Bulus Kelurahan Tosaren minta gending gelang alit Ojo Sujono Rondo Ndugal. Ucapan semoga Bapak Kepala Desa Kelurahan Tosaren Bapak Supriyadi diangkat menjadi Kepala Kelurahan lagi di periode mendatang. Terima kasih pada Pak Dalang, semoga tetap jaya dan sukses. Matur suwun. Pak Sun Gondrong warga Tosaren minta lagu Langit Mendung Kutha Ngawi supaya dengan lagu ini Pak Lurah Supriyadi menjadi lebih bersinar. Pancen diweni kawibawan ya Mak. Dalam kepemimpinannya dan menjadi contoh bagi kota Kediri pada umumnya. Warga Tosaren. Matur suwun. Awake dhewe nunut ya Mak. Nunut. Nunut apa? Ya numpang ana emper kamuktene Pak Supriyadi. Wah, pamrih. Untuk Pak Sun Gondrong, saya warga Tosaren minta gending caping gunung yang ditujukan pada Pak Lurah supaya dalam kepemimpinannya Kelurahan Tosaren dapat menjadi contoh bagi kota Kediri pada umumnya, khususnya kelurahan-kelurahan yang ada di Kediri. Warga Tosaren, matur suwun. Katur Ki Sun Gondrong nyuwun gending kutut manggung caping gunung pelok dibawani harus dilayani oleh Mbak Andra Lestari saking penggemar Damaster Pagu Damai Masyarakat Tertek. Kepada yang terhormat Bapak Dalang, tolong diumumkan bahwa besok hari Senin tanggal 12 bulan 9 2005 pemancingan Sumber Bulus mulai dibuka lagi. Nyuwun gending Ojo Sujono Sida Rondo. Matur nuwun saking panitia Sumber Bulus. Cangkeme ora kesel wong. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki direli mak suaramu piye?
Suwi-suwi tak rasake tengku ya kaku lho, Bung. Iya ya tak layani ngono. Uyonge wangi suwi genjot tok ngono. Kepada yang terhormat Bapak Kidalang Sun Kondo Singonjoyo dari Desa Mirigambar Kecamatan Sumbergempol beserta rombongan ditujukan kepada Bapak Kepala Kelurahan Tosaren Bapak Supriyadi beserta stafnya kru Radio Jayabaya. Wow wes iki. Sanes nyuwun gending nyidam sari kelinci ucul yen ing tawang ana lintang bawa caping gunung diteruskan kembang kopi yang dibawakan oleh Ibu Handoyo. Selamat menikmati dan mendengarkan gending ini dari penggemar Bapak Dalang Sun Kondo Singonjoyo, Bapak Pamuji Sarjana Hukum Samsat Polresta Kediri. Iki Bapak kuangkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampune kula waca gandeng pamundhut niki kuwatah sanget ngono ya, Mak. Coba gandeng iki ana pamundhut didhisikke kaya ngapa pundhutane ya kuwi bawa caping gunung pelok barang. Sing nyuwanten genduk Andrasari. Kaya ngapa bawa dhisik Cahayu? Ya nduk, kaya ngapa diaturke bawa caping gunung nduk? Jelenge Mas. Yen mamacang potong kendang elek susu kok eram to. Lemu kendang kok susu ki nyang apa to sing bawa si adoh kok. Andra karo jumeneng nduk penontone. Ya. Niki sing nembang mau dalu klentu. Karepe balik kok angel. Kembang wae weton. Ya. Dra. Nggih. Napa sayah, Nduk? Nggih, rada. Wonten apa jenengan pijeti napa pripun? Piye? Ora tegese tak sawang netrane iki kok ngluyup. Nggih, pancen. Oh, dadi bubuke sing akeh lho, wong sampeyan iki dadi seniman kok ya. Nggih. Jenenge Andrasari. Tegese niku napa?
Jelek Andra niku ayu. Lek Lestari niku awet. Oh. Dados awet ayune. Iya. Iya. Andra Sari ki awet ayune. Ya. Andra Lestari. Lestari to. Panjenengan mboten jenengne abang. Oh. Kok sampun wonten Ngeleh. ngeleh. Wong bocah ki kecerdasan iki kira-kira. Oh ya wis teko perkara jenengke abang. Ya. Ah. Awas. Lek wis digenjlengke ya nada sing terakhir no kok. Oh, cah ayu tenan kok, Mak. Ayu. Segedene apik iki. Turun-turunane cah ngene iki ya apik kok, Mbok. Ya ndak teruske. Jale senggak cah ayu. Senggak iki senggak sing gepok karo yoga waranggana karo dalang upamane sindene ayu ngono ya kena yagane bagus ngono ya kena ya kaya ngapa ya ndak Jangane terang. apa Jangane terang. oh iya oh parian ta iki Nggih. ya mangga jangane terong Lawe tempe. Melu angkendrang. Golek SPP. Iya ya Bang. Aku golek SPP. Yang golekne kuwe ku ya kawure kono. Wo, pariane kathah to Cahyo? Nggih. Cobi parian lintune napa? Nek mau jangane terong. Lawe tempe. Melok Pak Gondrong golek SPP ya apik. Liyane napa? Kuwi apik iki parian apik iki. Tapi dieling-eling. Apa wis ora duwe? Ayo coba iki ora pati gumun lho pentas ki kok. Wong pentas sajake kok wis kon parian kok dadak ngeling-eling. Tapi malih napa? Tuku beras. Wadai kampli. Wis jam 12. Nyapa? Orang metu kopi. Wis jam 12 ora metu kopi. Iya. Lumayan. Hana Sultan ngritik memang ini. Kowe sinden ngritik. Hana Sultan. Panasudan aling-aling Nyuwara pelok barang ki angel lho.
lereske Cahayu. Yen ndak? Dek zaman berjuang jur kelingan anak-anak biyen tak bene ning saiki ana ngendi Zaman berjuang jur kelingan
sing ayu lho. Male Mas. Yo bareng ke genjelenge Mas. Regelan dong. Wah, apik banget ya. Ya mong bocah rada ngantuk. Iya, cah semene iki perlu dijaga fisike kok mak nek sajake aras-arasen iki dheweke arepe golek greget ki ya angel kok. Ki ana nawala meneh. Buat Ki Dalang Sun Gondrong dari Tulungagung, sugeng dalu bujange. Iki sugeng dalu saking kula Bang Midun. Soto ayam Lamongan depan Akper Rumah Sakit Baptis Kediri. Nyuwun gending aja sujana, angka 2 Kutut Manggung, angka 3 Lila. Gending menika kagem njenenganipun Bapak Lurah Tosaren, Bapak Abdullah Dwi Antoko di Kertosono, Adik Dinar Ade Suryani di Kertosono, Ibu Sudarmi di Tinalan, Kang Sumadi di Tinalan. Oke, mending ini. Kagem Dalang semoga sukses dengan album Karmopolonya. Waduh. Karmopolonya, Mak. Matur suwun. Pangestunipun mugi-mugi Karmopolo sukses ngono. Karena kula ndamel lagu Karmopolo niku kula gepok kalian Kah Anan Alam. Karmopolo niku hukum sebab akibat gitu. Contone sakniki negarane dhewe niku diratoni sinten mawon karena pun kedangon keropose kahanan negara temane kabeh niku wau mboten saged trek lan apa sing dikarepake para kawula. Namung muga-muga panjenenganipun Bapak Susilo Bambang Yudhoyono leres-leres saged dados pengayomanipun para kawula dasih ning ya kudune kanten ya Mak. Pak.
Menika gandeng acaranipun kathah sanget pamundhut kula aturi kanten lan penuh dengan pengertian ngono mak. Heeh, merga ya ana lawake, sindene ya akeh, turta mbakokke lakone wayang. Heeh. Sampursari mau bengi ya wis ana, orkese ya wis ana. Mula kuwi kok. Ha iya. Keparenga kula nyuwun dhateng anak kula Peni Puspitasari. Apa sing disuwun? Iki aku arepe gawe lagu sing beda ya kuwi eling-eling. Coba nganggo tintingan pelok. Tak eling-eling apa sliramu sing nate ketemu. Ya jeng kaya ngapa Cahayu tembangno kuwi karo jumeneng. Iki ora ana sinden tanpa ngadeg. Ya. Semar sabrang legok-legok ning omah bingung jiwana saumpama wiwit iku atiku boyang bayingan Iya. Iya. pancen sliramu sing marai besok kapan aku bisa nyandung